lanjut nih bolo, lanjut nih ya toh. Sik toh, rewuh, rewuh. Halo, Pak, kono kae. Nah. Undang-undang. Rumah saku wong lanang nyekel map kok keblasuk. Lah kae lho, wonge unga-unga lho. Wonge unga-unga kok kula ne. Heeh. Wong yo ngak-ngak kok kulon. Nah, kalau minggir. Minggir. Minggir, aku yang ngarep dhewe iki. Tenang, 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 santai-santai. Santai, Pak. Santai, Pak. Santai, Pak. Ngarep dhewe aku, Pak. Bae yo, santai, Pak. Aku ngarep dhewe. Kowe ngendi, Dik? Kene. Yes. Iya. Tenang, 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 tenang. Kilo. Oke, santai, santai. Santai, Pak. Santai, tenang. Oh, tenang. Wis to. Bismillah. Loh, apa iki? Apa ki? Pon, pon, pon. Pon, pon. Wis apa-apa wis temu. Wes to, Mak. Dengar kene. Kowe ngarep nduk, karo bae nduk, anu sir kene. Mau wis sampe iki. Wis karo kae neh iki gentinan sing rewel. Pak barang kekur wis nggo kene lho Pak lungguh ngono lho. Yo, serampane sik so, serampane. Serampane kan. Tenang, tenang, tenang. Oke. Sing tuwa nang ya piye ra ya mau keh wong keh ya bismillahirrahmanirrahim aku anu langsung langsung jujuk jadi mantene aku ne pano nggih kulane pano ora lah langkung gone kono kamat ora sing gone Kang Badan ora sing wonten napa boten pasih sing pundi? Siji ae sing ngomong.
Wonten niki Mas Rae sing kono budal iki ya. Mangkane cek nyantai ya. Nyantai. Oke. Ora lek njujuk kono ki engko ora kamot sing nang omahe kono lho. Dadi njujuk kono budal bareng ngono lho. Ngono ta. Nek yo ngono langsung njujuk. Dadi iki ben kisenan wong kono bareng sing buru kuwi. Oke. Dadi iki bali nyang ilang sipalan. Lah ngono ki lek ngwayahi alamat ya siwalan lho. Tenang, tenang. Monggo sarang-sarang. Bismillahirrahmanirrahim. Engkang babat daerah mriki. Mugi siwalan, mugi-mugi mboten wonten halangan. Al-Fatika. Pak, anu sing kotoan penumpangnya pun jangkep sak kali hodong-hodong dan ini awal dewe langsung jujuk tenggene manten apa anu lek dikumpul kamot jujuk apa-apa samarku lek mengkono eling sing kamot aman aman iki kula bel-belan kali kanca niki pun kamot oh nggih santai Pak santai. Jalan mau ping bibes kalian ni, bibes yang kalian. Oh, sangkai kalian ni, sangkai jangkung. Jangkung, mantenan kapan cukup begini sangkian, cuma amati. Tiso urut tak lah jodoh ini lah. Kalau ni kau bilang. Oke, bolo. Wes. Aku iki meni. Buka ene ora ame.